Halo para pedagang lan investor sing dikasihi. Komunitas analitis ing tutul karo sampean guru markets. Kita miwiti karo informasi ringkesan babagan perusahaan. Yen sampean pengin, sampean bisa ngaso video. Sampean bisa nyinaoni saben parameter organisasi kasebut kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal nganalisa indikator dasar perusahaan saiki Ring Energy Inc. ticker REI. Review iki adhedhasar data wiwit 20 Maret 2025. Déning klasifikasi guru, markets perusahaan Ring Energy Inc. kalebu subkategori Oil and Gas, 132 organisasi njupuk bagian ing analisis, kang banget wakil. Deleng pesenan solusi ing mburi video iki. Total kanggo perusahaan ing pitakonan, 7,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 2,3 terms. Yen sampean katon sacara wiyar, ing kabeh pasar kita kanthi agregat. Ayo ndeleng, asil rata-rata kanggo pasar saham kanthi agregat yaiku 1,9 poin. Marang skor 7,5 terms saka Ring Energy Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Ring Energy Inc. lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi saham Ring Energy Inc. nuduhake owah-owahan minus 34,2%. Marang dinamika rega ing subkategori 3,3%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging kita kudu mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan Ring Energy Inc. punika $0,25 sen miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $2,61 sen 9 miliar. Ring Energy Inc. nuduhake 0,009% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $0,85 sen miliar. Kapitalisasi neraca subkategori punika $1,60 sen 7 miliar. Ring Energy Inc. iku pukul 0,53%. Bandingaken enggo bareng dikuasani saka pasar lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Ring Energy Inc. ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 0,009%. Regane buku 0,053%. Sing 489% tambah ing nilai pasar. Taksiran pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori apik 1 titik. Kewajiban utang perusahaan analisa jumlah kanggo $0,38 sen miliar. Utang kanggo nilai buku punika 44,7% saka usaha. Skor kanggo kewajiban finansial perusahaan, apik 1 titik. Imbangan saka nilai pasar saham perusahaan kanggo media WI cocok kanggo 3,7. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 14,6, yaiku 75% luwih murah tinimbang ing subkategori. Asesmen saka nilai pasar perusahaan kanggo media WI ing comparison karo organisasi saka subkategori, apik banget, 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $67 mayuta-yuta. Pangentukan digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine $82 mayuta-yuta. 22,9% luwih saka saiki. Taksiran pratandha bati samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 0,7. Rata-rata kanggo subkategori 130% luwih murah tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Taksiran rega ijol-ijolan kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $360 mayuta-yuta.
Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi wis samestine kanggo $450 mayuta-yuta. 25% luwih saka saiki. Evaluasi kinerja dodolan mangsa ngarep dibandingake karo kinerja perusahaan subkategori. Apik 0,5 terms. Wates punika 18,3%, karo rata-rata kanggo subkategori 6,9%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 11,4%. Asesmen untung dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Pangsa perusahaan ing babagan jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,014%. Sing 56% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nuduhake ketidakseimbangan ing nilai pasar saham perusahaan Ring Energy Inc. tinimbang menyang underestimation. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai organisasi padha karo $2.156.000. Lan ing subkategori ana $3.234.000. Beda antarane rata-rata subkategori lan indikator organisasi yaiku 33,3%. Perkiraan jumlah modal pasar saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan subkategori. Apik 0,5 terms. Bati saben pegawai punika $586,100. Kanthi rata-rata ing subkategori $221,100. Lan beda antarane rata-rata ing subkategori lan indikator perusahaan yaiku 165%. Ngira-ngira bati saben karyawan perusahaan individu dibandingake karo indikator perusahaan subkategori. Apik 0,5 terms. Revenue perusahaan saben pegawai $3.185.000. Miturut subkategori $3.183.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 0%. Taksiran revenue saben karyawan perusahaan individu dibandingake karo indikator ing subkategori. Apik 0,5 terms. Volume transaksi cendak 8,6%, karo rata-rata kanggo subkategori 2,3%. Iki regane saka remet singkat. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 51% kanggo perusahaan Ring Energy Inc. Dene ing subkategori tataran resi 14 kurang luwih 63%. Potensial, makalah ing subkategori sing rega luwih dhuwur tinimbang sing saka Ring Energy Inc. Rega saham perusahaan saiki kira-kira $1.25. Perkiraan rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku kira-kira $2.76. Dinamika prakiraan nyata lan ramalan konsensus kira-kira 121%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kang kasedhiya, link kanggo iku ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan publikly digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem evaluasi referensi guru markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar regane saham perusahaan Ring Energy Inc. Sistem bantuan guru, markets kaputusan wis digawe. Buka pesenan tuku kanthi rega $1.24 saben saham. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis cukup dhuwur. Pambiji organisasi ditindakake kanthi nggunakake metodologi penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 1,42. Mandeg mundut disetel ing pukul 16. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur transaksi ditutup kanthi mandiri adhedhasar asil sesi ijol-ijolan tanggal 19 April 2025.
utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker NX bakal dadi imbangan ngedol pesenan. Video babagan perdagangan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup salah sawijining pesenan, sing utama utawa ngimbangi. Urutan ngelawan ditutup ing tingkat saiki. Matur nuwun kabeh kanggo nonton video iki lan gunakake informasi lan sistem rujukan saka Guru Markets. Sampeyan kabeh pancen dadi pamirsa sing paling keren ing planet iki.